Ayo Elisa, Hani langsung gimana? Nangis sadroning ati.
ingkang angka sepisan ya tak nira ngadhungake rasa syukur marang Gusti Gusti nang kaya jagat ya nek ya pancen ya kaya ngono to kuwi wajib maaf sapa gelem syukur bakal sentambahe kanikmatanmu he manungsa sing ora gelem syukur bakal nampa pasiksan saka panjenengane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya syukur marang kurbane Gusti maaf mergo wis diwenehi nikmat sing luar biasa saengga awake dhewe iso silaturahmi ngaraketake pasederekan gelar budaya Jawa wayang kulit ana ing balai desa Ngrandu desa Ngrandu ya Kecamatan Kauman ing wewengkon Kadipaten Ponorogo ya ngono ya nikmat sempat nikmat sehat nikmat selamat oh ngono ya tanpa nikmat telung perkara kuwi tangeh awake dhewe bisa sowan derek kawan kersaning para panitia iya kersaning kabeh para masyarakat sing disepuhi kawan panjenengane para Mas Kepala Desa utawa Bapak Kepala Desa ana ing Ngrandu oh ngono asmane panjenengane Bapak Suparto wah Suparto ki jenenge Janaka mula pas karo piyaine jenenge Suparto kuwi ya asmane Raden Harjuna ya Raden Janaka nek cara wayang ganteng-gantenge wayang sakotak iki ya Janaka utawa Harjuna mula ganteng-gantenge wong sak desa Ngrandu kuwi ya lurahe ya kuwi Pak Suparto sawangan lek raine uwireng kowe karo Pak Lurah kok jae saking akrabe kok nduk saking akrabe ya saben biar meni WA nang karo aku oh ngono lagi mau aku teko ya rangkulan iki wong liya dadi dulur iki kaya ngene iki mah oh ngono lho beliau mau ngendika pun Mas Kangkok oh jenengan kali kula niku kok kaya dulur mengke kula pagarapi pripun mawon siap jenenge masyarakat kula seneng masyarakat kula iki marem wayangan balu menika oh ngono ya karo Mas Lurah Suparto ya umure ora patek kacek adoh karo awake dhewe panjenengane 55 ya awake dhewe engko Oktober 48 lho oh iya iso ke jamu kula nek aku karo beliau iki wis akrab mongso wianan sok gojek ngono ya kok saben aku mayang ning Ponorogo panjenengane ya nusul biyen ana ing Maguan panjenengane iki ya nusul ana kira pantes mungkari tanggalan bengi ya nek pinginane ana ing Ngabisanan Sambit ya beliaunya ya rawuh ana Mbalok iki ya nusul awake dhewe ketok lek banget tresnani walaupun baru saja kenal ning ketok yen panjenengane Pak Suparto kuwi seneng nggone nyambung silaturahmi ngraketake pasederekan ngraketake paseduluran terbukti karo aku wis akrab oh ngono mula panjenengane 2 periode ngasta dadi kepala desa ana ing desa Ngrandu ya ditresnani kabeh para warga masyarakat oh ngono ya mula panjenengane esune arep leren no ya arep leren dadi warga biasa periode ketiga iki panjenengane iki esune arep leren ning nyatane masyarakat tidak mau oh wis kadung percaya wis kadung tresna lan panjenengane Pak Lurah Suparto bisa periode yang ketiga yang akan datang uga ngasta dadi kepala desa meneh ana ing Ngrandu kene oh ya wis to anggap tipake becik tilase apik ning masyarakat yo tresnani ning masyarakat yo gemati Pak insyaallah bakale tetep didukung lawan sedaya lapisane para masyarakat tapi pasti lho sing darane ngakon akeh iki pasti ada pro dan kontra kuwi pasti oh ngono iya ngono ya mulai ya panjenengane yen nyatane masyarakat isih menghendaki masyarakat isih yang kuyung lawan panjenengane Pak Suparto mengko macung meneh dadi kepala desa
periode yang akan datang ini beliaunya ya sanggup diniati orang golek duit, diniati untuk mengabdi kepada masyarakat. Mergo apa? Gawe para pinesepuh, gawe para pinter, para mintuna, para kiai alim ulama, apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna lan mengabdi kepada semua masyarakat. Oh, ya kuwi sing go patokan sing dienggo pageran. Heeh. Ya, semoga-moga kan dhewe nderek ndedonga. Moga-moga so tetep dalam rangka pilihan kepala desa ana ing Randu sing wis aman, sing wis guyub, sing wis rukun iki dipertahankan, nek perlu ditingkatkan. Kangge sono menjunjung tinggi rasa persaudaraan para warga masyarakat ana ing desa Randu lan tetap menjaga kondisivitas kan sarta menjaga persatuan dan kesatuan. Amin ya rabbal alamin. Ya, ngono ya. Lho iki bisa nggo bareng ya. Adicara tahunan sing kaya ngene bisa nggo bareng kabeh mempunyai peran. Ya. Jadi iki dudu hajate kepala desa tok utuh, dudu hajate perangkat desa tok utuh, dudu hajate lembaga desa, LPMD, BPD utuh. Ning ini hajat semua warga masyarakat rumangsa andarbeni. Oh, ngono ya. Rumangsa andarbeni. Ora jane dana saka PAD, kuwi cukup nggih membiayai pagelaran wayang kulit begiki. Ning masyarakat tidak mau tinggal diam. Masyarakat kepengin nyodakoi bumine, kepengin nyodakoi desane. Pengangkah bisa dadi sono barokai kabeh sing lenggah ana ing desa Randu kene. Kula iki wis sepakat nonton wayang nganti rampung kabeh para warga masyarakat, ibu-ibu wis kecuri lenggah. Iku lek ndelok ora mung tekan Ibu Antok kepara nganti rampung dipirsani mergo nyumbutne karo lek urunan perwuwung 10.000. Kaya ngono ya. Nek kono-kono bisa kono-kono iso 50.000 tekan 100.000. Aku tahu lho nduk ditanggap kuwi masyarakate perwuwung utawa perkaka kuwi urunane 250.000 nggo nanggap awake dhewe. Oh, nek kene 10.000 wis iso nanggap awake dhewe. Nek kaya ngene iki tanpa guyub, tanpa rukun, tanpa manunggale para warga masyarakat tangeh kelakone, mula aku iso ngarani warga masyarakat ana ing Randu kene sebagai warga yang hebat, warga yang peduli terhadap desa dan selalu menjalin kokoh persatuan dan kesatuan. Mula tepuk tangan buat warga Randu yang hebat pada hari ini. Ya. Ayo seketika Mas Lurah, Mas Karto. Muga-muga nyambung terus Mas Karto silaturahmi ini. Muga-muga tahun ngaji ini sampai palingan malih. Ya, ngono ya. Nah, kono. Ya, wis kaya dene lek wis kaya dulur ngene iki nek wis manjing kaya paribasane dudu wong liya wis paribasane rega iki rasa ngarani. Ngono rasa ngarani wis ngerti dhewe. Oh ya. Ya, wis oke dawuh. Heeh. Ya. Iki gandeng adicara bersih desa. Ya. Donga bebarengan yen nyuwun marang Purbane Gusti. Ya, Slendro Sangama. Bebarengan lawan para warga sing bengi tirakatan. Ya. Yen nyuwun marang Purbane Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan Yang Maha Esa. Ya. Kanthi srana gelaring bersih desa bengi iki sing digelar kabeh para lapisane masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, ya sesepuh masyarakat, perangkat desa, lembaga desa, kepala desa. Ya. Dadi asrana nyundul marang apa sing dadi kersane para warga, nggone nyuwun marang Purbane Gusti satemah sakwise ngenake bersih desa iki, desa Randu dadi desa ing Badatun dadi Batun Warokodawa, Rumah Lipalo Ciawi, Terpo Toto Raharjo, Murah Sandang Kang Sato Mangan, ado saka bencana alam, digampangke nek golek rezeki, diparingi sehat awake, dawa umure, soleh solekah para putra-putrane. Digangsake nek golek rezeki, rezekine kathah melimpah tur barokah, slamet donyane, slamet akhirate. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad.